سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أما بعد para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, langkung-langkung wonten ngarsanipun Simbah Kiai Haji Mukhtir, Kiai Mukhtir Saifullah beserta keluarga Simbah Kiai Haji Ishaq Hilal beserta keluarga Simbah Kiai Haji Mahbubullah Wahab beserta seluruh keluarga besarnya dan para kiai sanesipun ingkang mboten saged kawula sebat-sebat setunggal-setunggalipun asma ingkang mboten ngirangi ingin kawula paring panghormatan saestu kanthi rendahipun penggalih kawula jadong barokah ilmu barokah doanipun santriwan santriwati ingkang kawula tresnani jamiah yasi jamiah al-barzanji wal hadroh an-nahdoh yang saya muliakan pertama-tama monggo kita ngelahirakan syukur mateng Allah Ta'ala bi khawlina alhamdulillahi rabbil alamin pilih dalu menika kita tasih dipun paringi kesempatan kesang wonten ing alam dunya menika kanthi nampi pinten-pinten kenikmatan ingkang paling utami paringi umur kanthi kondisi sehat wal afiat saha netepi iman Islam mugi saestu Gusti Allah anak tiraken kula panjenengan sedaya sak keluarganipun minjang menawi sowan kondur wonten ngarsanipun Allah kanthi bekto iman saha Islamipun Allahumma amin. Salawat salam katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun lan mugi-mugi kanthi kita mahabbah dumateng panjenenganipun asring mau salawat kaakeni dados umatipun ingkang berhak nampi syafaat saif syafaat wonten ing alam dunya langkung-langkung syafaatil uzma benjang wonten ing yaumil qiyamah Allahumma amin. Keparang matur kawula minangkani utusan saking keluarga besar Simbah Muhsin badhe miwiti wontenipun al-barzanji mugi-mugi ganti wosen al-barzanji menika kita sak mangke saged sareng-sareng wonten ing surgane Gusti Allah ingkang dipun ridani kanthi syafaate junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma amin. Ningali wekdal sampun sawetawis dalu monggo kawula dherekaken kanthi nata manah
lahir sobatosipun dipun niati ibadah krono Allahipun. Mugi-mugi kula panjenengan sak keluarganipun kaberkahan wonten ing alam dunya ngantos dumugi ngalam akhiratipun. Allahumma amin. Lidhi'wa imaradatillah wali syafa'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ala niyatil qabul wa khusulil ma'mul wa ala mana wa salafna shalih wa ala qada'i hajatina wa hajatikum min hawa'ijid dunya wal akhirah khususan fi hajati panitia haul simbah muhsin wa iyalihi mugi-mugi dipun paringi acaranipun lancar, dipun paringi terang, dipun paringi berkah manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Bi barakati sirril fatihah. A'udhu billahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Alikamuddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khususan kangge Bapak Kiai Muhtirso kalawanipun mugi-mugi saestu Gusti Allah dalanaken panjenenganipun saged sehat malih kanthi sempurna lahir batosipun. Amin. Dan paringi panjang umur. Amin. Sing manfaat sing barokah kanthi wasilah wawasan al-barzanji lan kanthi barokahipun surat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Thumma larbahil jami'a ikhwanana al-anbiya'a al-mursalina as-sahabati wa tabi'in. Wa tabi'in tabi'in wa tabi'in bihsani ila yawmiddin. Min al-awliya'i wa syuhada'i wa s-salihin wa al-musannifin wa hadithil fasl wa a'immatil mujtahidin wa ulama'il 'alimin. Wa salafuna salih wa jami'il malaikatil muqarrabin arwah sultan awli asyik abdul qadil ajib syaih bahasan asyik adil ahli sidi syarat kabi jesus abdul asyik abdul qasim al-zibad al-syafiyat al-ghazali larwah jami'i ma'alifil kitab majmu'atil mawalid ya Allah jenuh ulam wala ulam miladun adam layum nabina sayyidina adam alayn min sayyidatina hawa jenuh ulam fi indah aliyat nasyuhu jawi sunan kali jagaratin wa jami'i fi jawatan fi cirata wal arwah jamina ulama wal awliya fi karyati kesugiya simba kiai jifatil kibadu han mustari hasul of musan sayyid musan sayyid musan kiai masur kiai ji master kiai ji idris kiai ji khisam kiai ji busurani kiai ji dimyati wa kiai ji abdul halik wa kiai ji muhsin kiai ji ma'alim kiai ji ta'amil kiai ji hafsa bapak kiai master kiai haris so kiai simba huzali kiai syamsul milati Simbah Mukri ki Simbah Turman Abdullah ki Abdul Wahab ki Maftuhin ki Hasan tu dari Jazi Yazani ki Mustafa ki Abdul Salam Hamamah tu Salam ki Jazi Mustafa. Bazwa ki Maulad Mazur Maqri Mantalam Dini tu Masyaikh Masyaikh Usul Fikrulat Nasabakun Rahmatullah Alaihi Majmuan Wa Ghafarullah Mahatta Manafan Allah. Amin ya Allah. Syai'udillahi lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila
arwahi jami amwatina wa amwatikum. Monggo keluarga kula panjenengan dipun dereaken minal mukminin atau muslimat. Wila arwahi jami'i panitia haul, so panitia maulid nabi, panitia hud pondok pesantren apik. La arwahi tiang-tiang ingkang biantu terlaksanane haul menika. La arwahi tiang-tiang ingkang derek akekoh, mugi-mugi ingkang akekoh akekoh ibun dipun tampi dening Gusti Allah, lari-lari ingkang dipun akekoh dados lari ingkang akil utawi akilah, ingkang alim utawi alimah, ingkang sholih utawi sholihah, ingkang bekti dhateng Gusti Allah suwe utusanipun, ingkang panjang umur sehat lahir batosipun. Bismil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim. Khususan khoso ya Allah ila arwahi Simbah Kiai Saifullah Muhsin wa zujatihi Haji Mas Ida, ila arwahi Simbah Muhsin wa zujatihi Haja Khotijah, ila arwahi Simbah Haji Mansur wa zujatihi Haja Masni wa Haja Aslamah, arwahi Haji Syukur wa zujataihi Sampang, arwahi Haji Jubri wa zujataihi Sampang, arwahi Jati Haji Samsuri wa zujatihi Sampang, wa arwahi jami'i musoharati akhina wa ikhwatina. Ya Allah, khususlah arwah Simbah Zaini wa zujati Mbah Jairuna wa zujatihi akhina Murtada ibnati ukhti Syukriya ibni Ahmad Syahri Ramadan ibni ukhti Zaid Ramdhani ukhti Aniratun Khalisa akhina Arif Rahman wazwajihim wa aulad mazwaqu talam diniz masyayih masyayih muslim firmanlatin sabakuna bil iman rahmatullah alaihim ajma'in wa ghafarullah zunbahum wa khatayim wa nafa'an Allah bi'ulumihim wa bibarakatihim amin syai'ulillahi lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Alikamuddin iyaka na'budu wa nasta'in. Khususun ila hadrati putra wayahipun Mbah Muhsin, santriwan santriwati soho sedaya ingkang nderek terlaksananipun kegiatan wonten ing pondok apik, mugi-mugi tansah pinaringan umur panjang, ingkang sehat lahir batos berkah, rizkinipun ilmunipun barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Muhammadun basha al-hajari Muhammadun Basharun.
di bainal hajarin.